Wong sing bisa sabar lan nampa kahanan uripe bakal ayem sanajan ora duwe apa-apa. Nampa kahanan ora ateges pasrah tanpa usaha, nanging ngerti yen saben perkara wis ana wektu lan dalane dhewe. Wong sabar lan nampa kahanan iku tandha ngerti yen urip mung titipan dudu panggonan langgeng. Lakoni wae soal angel apa penak kersane Gusti Allah sing nentokne lek kabeh mok pikir ora enek enteke. Menungso ora ngerti rejekine nang endi, tapi rejeki ngerti sapa sing bakal nduweni. Tetep dilakoni. Beda wadah tetep dijatah. Wis yakin ae. Arep ado apa cedhek, suwi apa cepet, yen Gusti sampun kersa bakal teka. Yen Gusti sampun kersa bakal teka.